Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu utawi kang kaping telu, ayyakuna yen to ana apa sail iku mustarsyidan amrih pituduh. Bener niku. Wa kullu ma utawi saben-saben barang la yafhamu kang ora paham sapa sail minal mingkalamil akabir saking gunemane wong alim, yuhmalu iku ditanggungake apa ma ala kusuri fahmihi ing atase cendhake fahame sail. Wa kana lan ana apa soaluhu pitakone sail iku lil istifadati amrih faedah. Lakin yakunu tetapi nek ana sapa sail iku bali dan iku dedel. Dedel iku goblok. Goblok iku dulure poo. Poo kuwi dulure hula-hulu. Kita sak bangsa, sak keluarga ya. Ya. La yudriku ora nemu sapa balit al haqaiqa ing pira-pira kebenaran. Fala yang bagi mongko ora sayukja apa al istighalu apa ketungkul bijawabihi kelawan jawab bisail aidon halimane. Kama qala kaya oleh dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahnu utawi kita ma'asyiral anbiya'i golongane para nabi. Umirna den perintah kita anu kalima yen to nggunemi kita annasa ing manusa ala qadri uqulihim ing atase kirane pira-pira akale mas. Wa amal maradu anapun utawi lara alladzi rupane marad yaqbalu kang trima sapa alladzi al ilaja ing ditambani, fahuwa mongko utawi marad ayakuna yen to ana sapa marad iku mustarsyidan yen to amrih pitutuh akilan tur limpat fahman tur mahami. La yakunu ora ana sapa sail iku maghlubul hasadi iku den kalahake sifat hasud wal ghadabi lan emosi wa hubbus syahwati lan seneng sahwat wal jahilan pangkat wal malilan bondo. Wa yakunu lan ana sapa sa'il iku thalibat thariqi iku nuprih dalan al mustaqimi kang bener. Walam yakun lan ora ana apa su'aluhu pitakone sa'il. Wa tiraduhu lan oleh melawani sa'il iku an hasadin saking hasud wa ta'annutin lan ngewoh-ewoh wamtihanin lan jajal. Wa hadza utawi iki sa'il iku yaqbalu iku nrimo sapa hada al ilaja ing ditambani. Faya juzu mongko wenang apa antashtagila yen to ketunggul sira bijawabi su'alihi kelawan jawab soale hada. Bal yajibu balik wajib alaika ing atase sira apa ijabatuhu nyembadani hada. Wasani utawi kang kaping pindho mimma saking barang tadau kang tinggal sira wa yamma iku antahdara yen ta wedi sira min antakuna saking yen ta ana sira iku waidon iku wong kang nuturi wa mudzakiran lan wong kang ngelingno. Li anna fihi krana iku ing dalem wa'dun afatan apa bilahi utawa coba kasiratan kang akeh. Illa antak malah kejaba yen to nglakoni sira bima kelawan barang takulu kang ngucap sira awalan ing dalem kawitane summa tu'dzinuli nuturi sira bihi kelawan ma annasa ing manusa. Fatafakkar mongko angen-angena sira fima ing dalem barang ila kang den ngendikake li Isa alaihi salam maring Nabi Isa alaihi salam. Dawuh ya bena Maryam he anake lanange Maryam. Id nuturana sira nafsaka ing awak ira. Fa init ta'adzat nalikane nampa pitutur apa nafsu fa id mongko nuturana sira annasa ing manusa. Wa illa lamun ora iso nampa fastahyi mongko isina sira min rabbika saking pangeran sira. Ini masalah lanjutan dari yang kemarin. Orang yang bodoh itu tidak semuanya bisa diobati. Kemudian di dalam kitab ini orang yang bodoh ini dianalogikan, disamakan dengan orang yang sakit. Wong sakit iku butuh dokter. Nek zaman dhisik butuh tukang sembur. Zaman dhisik iki kan disemburi. Tangi turu, ya sing wong tuane urung sikatan juh mari. Kowe keteke ora menangi ya. Zaman aku cilik godres kabeh. Angger awake anget sok nggone Mbah Dukun disemburi iki godres kabeh. Mbah Dukune lagi tangi turu urung sikatan. Ya, ki ndak ada iki keteke gak ora menangi to nggih. Ora. Ki wis zaman modern, zaman dokter ya. Saya kecil dulu itu, wah, ya senajan saya kecil itu sudah zaman merdeka. Tapi merdekane iki zaman primitif ora kaya zaman saiki. Dadi apa-apa iki marane iki ning gone tukang sembur, ana wong tuwa. Nah, cara ning desa ya diarani dukun. Wah, dukun niku kondang zaman dhisik, tukang sembur lah. Pamane mencret ora ana kok. Ngombe obat ngene ora ana. Jikokno godhong jambu digocak. Masih alami ini. Terus nek weteng mules ya jikokno godhong kelor dikebutno nek bes. Terus nek anyang-anyangan ini ora ana obat ya tualeni jempolane. Terus nek weteng senep iku dilurukno sego mergo ngeleh. Ya, jadi obat dulu itu tradisional seperti itu. Dan memang ya mari. Ini memang ya mari. Nah, makanya saya kembalikan bahwa orang sakit, orang bodoh itu diibaratkan orang sakit. Orang sakit itu pasti butuh dokter, ya atau tidak? Iya, untuk berobat. Nah, saiki kan sana bidan desa, anggere apa-apa yang mlayune ning gone bidan desa. Rumah sakit ora kaya ngene iki. Wong ning rumah sakit, oh iki ono rumah sakit. Rumah sakit itu wis kaya kritis gitu ya. Tapi kalau sekarang rumah sakit udah biasa ya. Itu dulu itu ya. Lah, makanya tidak semua orang sakit itu bisa diobati. Maka kemudian orang bodoh yang disamakan orang sakit di sini itu terbagi menjadi empat orang. Tapi dari empat orang itu yang bisa diobati itu hanya satu. Yang tiga tidak bisa diobati dengan berbagai upaya. Kuwi ora iso diobati. Lah, wong siji ku sing piye? Ya. Orang yang bodoh nek hasud, atine hasud. Mbok kandhanono ora bakal iso, itu nomor satu. Sebab hasud karo kowe, iri karo kowe, dikandhanono tetep ndak bisa. Kemudian yang kedua itu adalah orang bodoh tapi keras kepala, wangel ngono kuwi. Ora pinter, keminter. Ora iso, sok iso, oh, iso aku. Oh iya. Ya pede ya kena pede, tapi ada batasan-batasan tertentu. Ngono ki wandane wangel ngono kuwi. Lah, sing nomor telune kuwi ya takok temenan ning wonge iki bodoh. Nah, ngono iki ya wangel. Dijelasno iki gak paham. Ya, ki ngene, ki kono lho salat. Salat ya salat bloko, bar salat rong mlayu. Lho, masa ora wiridan? Lho, jenengan mau ngendikane kan mau salat bloko. Kula pun salat kare. Oh, ngono kuwi angel ngono kuwi. Kono le adus, ya adus bloko. Ya, ora sabunan, ora samponan. Yo biasanya nek wong wedok bar adus kan terus ana rangkaian selanjutnya ngono. Ora ana. Nek wong lanang ngono nek bar adus, wis nggawa sarung, terus nggawa klambi, wis terus mlayu biasa. Tapi nek wong wedok gak iso ngono gitu. Ketoke lho ya. Aku ya di wong wedok. Bojoku kan wedok kan. Iya. Angger arep lunga-lunga kuwi kok mesti padahal wis tak kon adus dhisik, Bu, kowe adus dhisik. Ya wes, kono bar adus, aku genten adus, wis wis. Wis. Lho, ngono iku yang mangkat kuwi cepet aku dhisik kok. Mobil tak starter kuwi jek ngenteni setengah jam iki. Aku ya bayangno ya wong wedok isane ning ngene. Mas aku ora bojoku blok. Kabeh iki mas aku. Termasuk cah pondok lagi ngono kuwi, menawane lho ya. Ya dadi nek dedel wis apa perintahe ngono kuwi, angel ngono kuwi. Ora cerdas ngono kuwi. Dadi apa sing diperintahno nek ora diperintahno ora dilakoni. Ki disaponi, sing didudingi jogan. Omahe ora disaponi, sing disaponi mok latare bloko. Bareng lho iki kok rusak. Lho, wong kan sing kon nyaponi kan jaba bloko. Ini jenenge wong dedel iki ya. Ngono ku wangel. Wong ya wong pengen belajar tapi otake ora cerdas iku ya wangel iki. Ya, makanya nek ngopeni wong sing model seperti itu, jangan kau buang waktumu hanya ngurusi orang-orang seperti itu. Karena yang lain yang lebih membutuhkan Anda itu masih banyak. Lah, kalau Anda belajar juga jangan seperti itu. Cerdas dipikir. Tak. Jadi ketika seorang kiai menyampaikan satu, Anda bisa menebak sampai ke lima. Oh, ini berarti ini. Plek. Anda bisa bermain teka-teki. Anda bisa bermain dengan apa? Simpulan. Simbol. Ya, simbol ya. Jadi teknya paham. Kiai ngene, oh iya tek. Itu sing iso iku ngono kuwi, cerdas ngono kuwi ya. Cerdas. Dan itu dipraktekkan oleh para para santri. Zaman dhisik iku santri ora usah perintah. Kiai ini ndek apa? Ya ini lagi nyekel sapu ini langsung dicandak. Pun kula mawon. Jangankan wah. Mahis, pokoknya hormate karo kiai itu temenan. Dan itu mempunyai tradisi yang berbeda-beda. Lha wong saya dulu itu loh ya, saya dulu tuh kiai saya itu kan punya sawah. Kalau ada acara ngedos itu ya, itu dibatasi. Sesuk yai arep ngedos, butuh orang 20. Sing daftar pirang-pirang. Lho, wis penuh gitu ya. Nek saiki kan ya daftar, tapi daftar minggir, daftar ya. Aku ora, kesel. Aku mondok iki meh mulai kok iki. Iki nek ning PW ning sawah ireng hitam lagi. Engko lak larang tuku Bayclin kan pemutih. Ya. Nah, saya ini beda kayak dulu dengan sekarang itu beda ya. Itu memang jadi itu ya siswa yang cerdas ya, harus cerdas ya. Otak itu memang digunakan. Ngerti karepe ngono ya. Jadi ora usah diperintah. Lah itu yo ana karepe pengen belajar, tapi otaknya ora cerdas. Angel. Oh ya. Ditambani ngene iki angel. Kemudian yang keempat ini, yang ketiga ini ya, yang keempat, wa ammal maradul ladzi yaqbalul ilaj, itu adalah orang sakit yang ingin sembuh dari sakitnya dan mereka itu selalu menggunakan kecerdasan otaknya. Gampangane ku santri pengen ngaji temenanan nganggo otak. Ora nganggo dengkul. Unen-unene wah. Ya Allah. Nalare lho landhep dengkul, padahal dengkul ya ora landhep. Ya toh? Iki kok dienggo unen-unen. Pernah dengar atau enggak ya? Ya nalare kuwi landhep dengkul. Pernah enggak? Apa peribahasa lah itu ya? Peribahasa toh? Iya. Kuwi nuduhno dengkul iki ora landhep. Lho kok nalare kok malah landhep dengkul kuwi alias apa? Bodoh. Ngono kuwi kan unen-unen. Ah, bocah tangane dawa. Ora kok tangane dawa iku. Akhirnya krengsek sakjane lemah iku ora. Itu kan peribahasa. Anu ya. Tangannya dawa. Tangannya dawa itu kalau, tapi lo lihat kalau di Arab tangannya dawa ini analoginya baik. Berarti suka membantu, suka menolong. Tapi bareng tangannya dawa diunekno ning Jawa, kuwi malingan. Iya ta? Kedawan ilat iku ngono kuwi barang. Kedawan ilat. Itu kan unen-unen wong Jawa. Yo, sithik-sithik ya kudune ya memahami istilah Jawa. Kita itu masih di Jawa. Ya, istilah Jawa. Jadi saya kembali lagi, yang bisa disembuhkan orang bodoh yang bisa pandai itu ada keinginan untuk belajar dan selalu menggunakan kecerdasan otaknya. Gelem angen-angen ngono ya. Nah, ngene iki engko iso kuwi. Yang mana orang itu tidak ada dihinggapi rasa hasud, gak ono. Hasud kuwi drengki, iri kuwi gak ono. Terus ora ono emosional. Oh, nah, emosi iki mesti ono. Karena emosi itu kan cenderung ada yang positif, ada yang negatif. Emosi mesti ono karena struktur manusia itu ada emosi. Emosi itu muncul ketika ada event, ada peristiwa. Ono peristiwa, pasti emosi kita mendeteksi. Tek. Ono omongan elit, perasaan Anda main atau tidak? Ya, terus sehingga muncul emosi itu merespon dengan muncul emosi sedih. Kowe disanjung-sanjung misalnya, wah, Siti luar biasa. Ya Allah, wah, ngeri pinter ya kayak apa. Itu kan event kejadian. Begitu Siti ku mau mendengar temenanan, emosinya tersentuh. Emosi sedih atau bahagia? Bahagia. Apa meneh? Siti gitu ya Allah, ayune. Ya, ora ngerti, pemasane turu, bareng bar wong lunga ngilu temenan, ndak ayu temenan. Oh iya, ayu orang ganteng jebule aku. Ya. Ini, jadi orang emosional. Artinya apa? Emosi itu dalam keadaan stabil. Tenang lho ya, ah, stabil. Oh, ngene iki. Iki engko sing iso ngaji ku ya ngene iki. Tapi nek kowe nek anggere swara teng, wah, terus panas, kudu marah ya. Emosinya ndak terkendali, ndak terkontrol. Ngono ku ya angel. Kok ngaji niku angel. Ngapalno, mergo iku mau bareng. Ijene kene arep ngapalno iki gak ngono. Sing eling-eling ya eling sapa mang? Eling Siti. Wah, ngapalno Siti anjene kurang ajar. Ngapal bismillah. Ah, eling-eling Siti ya. Mergo apa? Karena bekas emosi negatif. Akhirnya ya susah, susah mempengaruhi pikiran terus gitu. Jadi itulah harus dinetralisir. Selalu senang. Wa hubbus syahwati, hubbus syahwah. Syahwah itu dalam psikologi itu ego, itu dorongan dari dalam itu yang tidak terkendali. Ya, dorongan pengen kluyur, pengen mangan sing berat, mangan sing enak, mangan, wah, itu iku yo bahayane. Kowe iku butuhmu ngaji, ora kon luru mangan enak. Tapi begitu ngaji, bismillahirrahmanirrahim, terlintas ya, engko mangane opo? Ar-Rahmanirrahim. Engko biar anu ya. Tuku kolak mangan taleh. Insyaallah. Lho, ngono kuwi yo ganggu. Ya, jadi pikiran-pikiran liar itu salah. Jadi pikiran-pikiran liar, dorongan-dorongan yang liar yang tidak terkendali, itu harus ditekan niku ya. Ya, ditekan. Jadi janjane wong urip iki kaya perjalanan. Ana kalane misalnya pengen cepet ya digas, ana kalane ana bahaya harus direm. Ya, kita anu di setir dibanting ke kiri, ke kanan. Ini sama. Awakmu ini kan kayak kendaraan, atimu itu sebagai supire. Oh, jadi awakmu lo kendalekno. Pastikan bahwa berada di rel jalan yang benar. Nah, arep nabrak remo. Arep nabrak kok terus malah mbok gas. Waduh ya, ada benturan temen. Iki wis ana tanda-tanda. Kowe karo kancane wis do cekcok cekcok. Iki mbok gas. Waduh, ya terus bres temenan. Akhirnya tukaran. Oh, ngono lho. Jadi analoginya itu sama lah kehidupan itu ya. Jadi kayak wong nyetir, awakmu iki kendaraanmu. Lah, atimu kuwi sebagai supir. Kowe nek ora iso ngendhalekno awakmu, ya ora iso, tujuanmu iku lho ora tercapai. Lagi ketemu kancamu wis cekcok. Temu keluargamu cekcok, ya ora tutuk-tutuk. Arep sekolah gagal di sana. Itu ya harus dikendalikan supaya arah tujuan kita itu tercapai. Nah, iki sing nomor 4 iki, bene yo angel ngene iki ya. Wah, atine memang kudune resik temenan iki ya. Kudune resik. Dinapakno, Pak, iku dirinso apa diapakno iki ya. Ya, dikendalikan ya. Wa'tiradu an hasadin. Jadi memang mereka banyak bertanya, tapi tanyanya itu ingin tahu, bukan menguji, bukan mengucilkan, tapi memang rasa keingintahuan yang kuat itu selalu dia bertanya. Lah, ini yang nomor 4 inilah ya. Orang yang seperti ini pasti dia nanti mampu menjadi orang yang cerdas, orang yang alim. Oleh karena itu, kalau guru punya murid seperti ini, ah, ini boleh untuk sibuk untuk membimbing, mendidik ini, bahkan wajib hukumnya untuk memenuhi kebutuhan-kebutuhan orang yang seperti ini. Iki dadi papat iku mau. Jenise wong wong bodho kuwi ana papat. Dari empat itu ternyata yang bisa disembuhkan, iso dipinterno. Ya. Nek wong loro iso dimarekno, tapi kalau orang bodoh itu bisa dicerdaskan. Itu ternyata hanya satu itu. Ini yang pertama tadi. Karena kemarin itu kan ada pesan itu ada empat ditinggal, ada empat dilakukan. Kalau kemarin itu sudah satu, sekarang watsani yang kedua. Ya, mesti maknani. Kemudian sesuatu yang ditinggalkan yang nomor 2 itu adalah janganlah engkau itu suka memberikan ceramah dan suka mengingatkan. Kata kuncinya. Ojo seneng kandan-kandan, ojo seneng ngelingno. Loh, berarti mauidhah hasanah ora entuk, Pak. Engko engko dhisik, engko dhisik. Ya, kata-katanya ini belum selesai. Li'anna fi afatun katsir, karena itu kalau Anda tidak tahu caranya, itu akan membahayakan dirimu sendiri. Kecuali Anda bisa menceramah, mengingatkan. Manakala kamu sudah bisa melaksanakan. Artinya apa? Jangan kau tergesa-gesa memerintahkan sesuatu yang mana dirimu belum melaksanakan sesuatu itu. Ayo kita bangun pagi. Kalau bangun itu bangun pagi kita itu. Ya, tapi di dhewe tangine iki jam 5. Ayo kita itu selalu sedurunge jamaah itu wis siap. Durunge jamaah niku lho, pamane ngasar ku yo jam 2 ngono wis siap. Ngenteni jamaah, aku wis ngenteni. Lah apa? Tak enteni ambi turu. Ya, wis siap. Tapi dhek wangger wis ana komat lagi teko. Ini kan berarti tidak ada kesesuaian antara apa yang mereka sampaikan dengan apa yang mereka lakukan. Ngono iki gak entuk. Urutannya itu adalah nasihati dirimu dulu, baru kau menasehati orang lain. Jangan sampai kau menasehati orang lain sesuatu yang belum kau lakukan. Intinya ngono. Kira-kira nek wong nasehati sing durung dilakoni iku diapakno? Diapakno, Pak? Diwalik, Pak, ya. Iya, ben ora gosong ngono maksudnya. Bahasane pia-pia apa tempe goreng diwalik. Diwalik, Pak, ben ora gosong. Iya, diwalik bener diwalik ya. Aku kowe, oh ambil duding malah. Aku kowe keset ngono kok ngajak. Ya, ayo disiplin lo, disiplin. Kula jam 6.30 wis nyawis no sanding mobil. Padahal dhek goro-goro telat iku ngenteni dhek. Oh ya diwalik iku mau. Oh ya jane telat yo goro-goro kowe kok. Lah, itu yang dimaksud itu seperti itu. Jangan tergesa-gesa memberikan nasihat sebelum kau menasehati dirimu sendiri. Kuwi nek mbok lakoni, kowe urung iso nglakoni wis ngajak, kowe diwalik kancamu kowe. Ya, kowe malah wis pokoke digibal apa piye no bahasane. Ya, malah diduting-duting kancamu. Itu. Makanya iki sing mbok tinggal kuwi aja kesusu nasihati wong dhisik sebelum engkau menasehati dirimu. Aku pamane nasihati ngene, aku sing nglakoni apa durung? Aku iki ngajak sih. Basa karo wong tuwa, aku iki wis basa apa durung? Ya toh? Wis basa karo wong tuane kabeh ta iki? Loh, ya Allah. Angger poso ketemu wis takon niku ya. Ijeh ngene iki ya. Piye karo Pak Nur pakai basa ora? Karo bapak ibumu basa ora? Basa kok kedhek-kedhek maksudnya piye? Kadang ya basa. Kadang ya mboten. Nek duwe duit basa. Maksudnya iku bedane iku piye, aku kok gumun aku ya. Wis mulai saiki tenan. Kowe nek ora basa karo wong tuamu rugi. Kowe mondok pirang-pirang tahun iku lho rugi. Ya. Ya wis basa dilatih karo gurune basa, karo wong tuane ora basa. Isin no, Pak. Aku nek ben ya isin. Carane iki ora usah akrab-akrab dhisik ngono carane. Rada menjauh sithik-sithik. Ti Siti, dalem buke. Ya sekolah dalem aja terus cerak kowe nek ngobrol anu mak ngene-ngene kowe kok basamu ewo nek kowe terlalu akrab. Pertama lho ya, pertama. Engko rada ngadoh sithik dilu. Ya mau wis mangan. Ya nek iki ya dereng. Pamane nek ning omah ditakoki ngono. Dereng. Ya. Nek ora basa Mas, urung Pak, ora ono sego. Oh iki mau tak buka. Ah. Lho nek kowe ngono ya ngene ora iso basa kowe. Oh ngomong am trocos. Ya kan basa piye gitu ya. Tapi begitu pertama. Tapi nek sudah biasa ya ndak apa-apa iki. Tapi nek pertama memang harus rada dijogo sithik. Nggih. Dados. Nggih. Kita ini ora sangune sawal ora ditambahi. Aja lah diteni. Gelem basa ora sawal ditambahi. Biasane pira iki sangune? Juta sesasi. 1.500.000. Loh, piro hari 1 juta ora ndak berarti ya kurang berarti. Piro? Oh 500 ya. Oh, 500, tapi kan ya wis komplek, sekolah dibayar, pondok dibayar. 500 iku wis kakean aku ngarani. Oh ya. Gua ditambahi. Jadi 700 kira-kira ya air bahasa ya. Ya, jadi ini yang perlu ditinggalkan itu, ojo ngasih, memberikan nasihat sithik-sithik ngandani wong. Ya, nek omah pengen duwe adik, Dik. Ya, kowe sinau go, Dik, nek bar maghrib. Lah, kowe nek bar maghrib delok TV. Kowe dibaca, "Wah, mbake ae wangger bar maghrib delok TV lho. Mbake iki kan mondok pas mulai. Mbak, aku nang pondok iki kepenak." Kowe sampe tak pondokno, malah meden-medeni iki. Kowe iku malah ora memotivasi adimu gelem mondok, malah mbok takut-takuti mondok, nek mondok iki ketoke iku abot ngono lho. Iya, malah bahaya. Nah ya. Ya, jadi ini dimanapun saja itu aja gampang ngandani wong nek urung iso nglakoni. Makanya kita itu harus melihat ini di sini, maka berpikirlah tentang nasihat yang diberikan kepada Nabi Isa. Ibnu Maryam, karena Isa ini kan anaknya Siti Maryam. Nasihatilah dirimu. Kalau dirimu menerima nasihat itu, baru kau menasihati orang lain. Tapi begitu dirimu tidak mampu menerima nasihat itu, maka malulah kau. Lalu orang ngelakoni gak nasihati. Nah, ini yang pertama. Waidah ya, jadi itu yang harus dilakukan. Jadi nasihati awake dhewe. Makane kene iku ya jajane gawe rapor dhewe. Gawe rapor dhewe kuwi ya dievaluasi dhewe. Nek ora ngono gak maju. Jadi ndelok keadaane dhewe, kira-kira iki aku iki wis teko apa ya iki ya. Ini nanti dipacu supaya kita itu melihat kekurangan, juga melihat kelebihan. Sing kurang ditambahi, sing luweh di ngono. Piye? Sing kurang ditambahi, sing luweh ditambahi ngono apa dilongi? Ya wis, mbok lah ya, terserah ya. Jadi ini yang harus dilakukan. Wa in ibtulita, nalikane dicoba sira. Jepeng telu cukup. Engko nek hari terakhir aja berat terus tak getno, ora usah tak terangno. Wa in ibtulita, nalikane dicoba sira, bihadzal amali, kelawan ikilah gawean. Fahtaris, mongko ngedono sira, an khaslataini, saking tingkah loro. Al ula, utawi kang pertama, anit takallufi, saking merdi-merdi, fil kalami, ing dalem guneman, bil ibarati, kelawan pira-pira ibarat, wal isyarat, lan pira-pira isyarat, wa tammati, lan guneman kang aneh, wal abiyati, lan pira-pira bait, wal asy'ari, lan pira-pira syair. Li anna Allah, setuhune Gusti Allah iku, yubaghidu, iku sengit sapa Allah, al mutakallifin, ing wong kang merdi-merdi. Wal mutakallifu, ta wong kang merdi-merdi iku, al mutajawizu, iku wong kang ngliwati, anil haddi, saking bates. Yadullu, kang nuduhake, ala khirabil batini, ing ngatasé rusake batin, wa ghaflatil qalbi, lan laline ati. Wa makna tadzkiri, utawi maknane ngelingake iku, ayu dzakira, yen to ngelingake sapa al abdu, sapa kawula, narol akhirati, ing nerakane akhirat, wa taqsira nafsihi, lan kurange awake abdun, fi khidmatil khaliqi, ing dalem ngibadah Allah, wa yatafakkaru, lan angen-angen sapa abdun, fi umrihi, ing dalem umure abdun. Al-madi kang keliwat apa umur, alladzi afnahu, alladzi rupane umur, afnahu kang ngentekake sapa abdun hu ing alladzi, fima ing dalem barang, la ya'nihi kang ora maedai apa ma hi ing abdun. Wa yatafakkaru lan mikir-mikir sapa abdun, fima ing dalem barang, baina yadaihi ing dalem antarane ngersane abdun, minal aqobati saking pira-pira rintangan, min adami salamatil iman saking ora anane selamete iman, fil khatimati ing dalem pungkasan, wa kaifiyati halihi lan tingkah anane abdun, fi qabdi malikil mauti ing dalem oleh jabut malaikat juru pati. Wa hal yaqdiru lan kuwasa sapa abdun ala jawabi mungkarin ing atase jawabi malaikat munkar wa nakirin malaikat nakir. Wa yahtamu lan merhatekno sapa abdun bihalihi kelawan tingkai abdun fil kiamati ing dalem dina kiamat, wa mawaqifiha lan panggonane kiamat. Wal baru ana ta bisa liwat sapa abdun anis sirati saking jembatan utawa siratal mustaqim saliman hale selamat, am yaqau ana ta tumiba sapa abdun fil hawiyah ing dalem neraka hawiyah. Wa yastamiru lan netepi sapa abdun dzikra hadil asya ing eling ikilah pira-pira perkara fi qalbihi ing dalem atine abdun. Fayuzijuhu mongko ngagetake apa dzikirhu ing abdun an qararihi saking ketetepane abdun. Fakul yanu hadin nirani utawi umupe ikilah pira-pira perasaan, wa taujatu hadil masaibilan nangisi ikilah pira-pira musibah, yusama diarani apa hadi tadkiron ing ngelingake. Wa i'lamul khalqi utawi merohake makhluk, wattila'uhum lan ningalake khalqun ala hadil asya ing atase ikilah pira-pira perkara, wa tambihim lan ngelingake khalqun ala taqsirihim ing atase kurange khalqun, wa tafritihim lan kebajute makhluk, wa tabsirihim lan oleh ningali khalqun bi uyubi anfusihim kelawan pira-pira cacate awake khalfun. Latamassa ngenani apa hararatu hadin niran ing panase ikilah perasaan ahlal majlisi ing ahli majlis. Watu jazi'uhum lan ngagetake apa hararahum ing ahlul majlis tilkal masaiba ing mengkono pira-pira musibat. Liyatadaraku supaya nusuli sapa khalqun al umra ing umur al madhiya kang kliwat biqadri taqati kelawan kirane kekuatan. Wayatahassaru lan padha nelongso sapa khalqun alal ayyami ngatasi pira-pira dina al khaliyati kang liwat fi ghairi ta'atillah ing dalem liyane taat maring Allah. Wa hadil jumlatu tawi kilah jumlah ala hadza tariqi ing atase ikilah dalan yusama diarani apa hadi wa'dzan ing nuturi. Kama lau ra'aita kaya lamun ningali sira annasaila setuhune banjir. Kot hajama teman-teman Ngaget apa sail atau banjir ala ahadin ing atase wong suwiji, wa kana lan ana sapa ahad, wa ya ahad, wa ahluhu lan ahline ahad iku fiha ing dalem dar. Fataqulu mongko ngucap sira, al hadaru wedya sira, al hadaru wedya sira, firru lumayu sira, minasaili saking banjir. Wa hal yashtahi apa ta kepengin qalbuka ati sira fi hadil halati dalam ikilah tingkah, antukhbiru yen paring kabar sira sahibat dari ing wong kang duweni omah, khabroka ing kabar sira bitakallufil ibarati kelawan merdi-merdi kalimah utawa ucapan, wa nukti lan pira-pira kalimah, wal isyarati lan pira-pira isyarah. Fala tustaha mongko ora dikepengini sira albattata kelawan mesti. Fakadzalika kaya mengkono halul waidi utawi tinggae wong kang nuturi. Fayam bagi mongko seyoja apa yatajannibaha yen to ninggal sira ha ing ibarah. Darah kecepatan ah. Betul ya. Lah. Kalau memang Anda tidak bisa terhindar dari mauidhah, karena ini berkaitan dengan profesi. Profesi ini jenenge tukang iki kan macem-macem. Ana tukang mikul, ana tukang batu, ana tukang, ya termasuk tukangnya ana tukang maido bareng iki. Iki sing gampang. Ada orang yang peranannya itu memang untuk memberikan nasihat. Kan ada, itu berarti memberikan nasihat. Iya, Mas. Memberikan nasihat itu berarti kan tidak bisa terhindar. Contohnya penceramah. Ini kan ora iso dihindari, diundang. Pengajian ini yang akan disampaikan oleh Kiai Subari. Eleng dawuh ngene iki terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo do nglampahi kesaenan. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi. Kira-kira iso ngono apa ora? Sesuk ora diundang. Ya Allah. Tak cawisi akal gedhe mau kono blok kok ngajine. Lho nek ngono kuwi anakku sing cilik tidak iso nek ngene iki. Ya. Itu karena sudah masuk dalam ranah profesi. Profesi ini sebagai pembicara, ya kudune ya gelem bicara. Ini kan berarti tidak bisa dihindari. Sing nomor loro, profesi sebagai pengawas. Pengawas iki kan jane ngawasi nek ana sing ora bener dielingno. Ya atau tidak? Ini kan harus menasehati. Kalau itu tidak bisa dihindari, maka Anda harus melakukan dua hal. Kowe kudune nasehati eling sing siji mau kudune apa sing mbok nasehatno kuwi wis mbok lakoni. Lho lha niku Pak, kok jare ana hadis adalu alal khairi kafa ili. Menunjukkan kebaikan itu sama halnya orang yang melakukan kebaikan. Pernah dulu hadis iku apa ora? Iya. Adalu alal khairi ya kafailihi. Senajan urung iso nglakoni, ya ora apa-apa, sing penting apik. Perintah apik. Tapi di ayat yang lain diwelehna Gusti Allah, itu ada ayat ini. Ya ayyuhalladzina, kalau salah nanti dibetulkan. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ada ayat itu ya. Surat apa? Shaf ya. Itu diwelehno Gusti Allah, hai orang-orang apa itu? Kenapa kamu semuanya ini mengatakan sesuatu yang tidak kamu lakukan? Iku cara gampangane. Ki nek ning gone tafsir ngono iki jenenge istifham. Istifham itu bertanya, tapi pertanyaan yang ada di Al-Qur'an itu beraneka ragam. Namanya istifhamnya itu masuk dalam kategori istifham ingkari. Bertanya, tapi sebenarnya itu adalah mengingatkan. Hei orang-orang yang beriman, kenapa kamu itu melakukan sesuatu yang tidak, mengatakan sesuatu yang tidak kamu lakukan? Ya, itu jawabannya kan kayak nadane bertanya. Tapi sebenarnya itu adalah mengingatkan loh, kenapa kowe kok ora nglakoni kok malah merintah. Banyak di Al-Quran istifham ingkari itu banyak. Contohnya ya banyak. Siapa yang menciptakan alam semesta ini? Ada tak ayat yang mengatakan itu? Amman huwa ana al-laili, apa itu ya? Itu sebenarnya ingkari, siapa yang menciptakan? Ini gone Ar-Rahman itu kan banyak itu, Pak. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa? Fabi ayyi ala'i. Dengan berbagai ala nikmat-nikmat yang Allah yang kau dustakan. Itu jadi kenapa? Itu kayaknya bertanya, tapi sebenarnya ini malah ini bahasa Indonesia apa? Apa? Melehno iki lho ya. Lho ngono kuwi. Ya jadi iku yang pertama itu jadi jangan sekali-kali memberikan nasihat kepada sesuatu yang belum kau lakukan. Kemudian kalau memang Anda memberikan nasihat ini tidak bisa kau hindari karena memang profesi Anda itu memang bagian komentator. Komentator ini kan mestinya kan ngono apa ngene mesti di komen ya toh. Komen. Kadang-kadang niku sing ngono lho mesti sedih. Kowe pidato, aku iso komen. Tapi mbak aku iso pidato ora. Kowe maca Quran, aku iso komen. Nah, kurang apik iki. Nah, nek ngene iki tambah apik. Padahal suaraku melalui remuk timbang suara. Ya, ini belum tentu ya. Ya, jadi kalau itu memang tidak bisa terhindarkan, maka yang pertama kau lakukan adalah ketika kau mau itu jangan hanya fokus pada retorika bahasa. Ojo bahasane bloko sing mbok indahno tapi esensi dan substansinya ini tidak mengena. Jadi lebih menekankan isi daripada retorika. Ya Mario Teguh kuwi eling. Mario Teguh itu kan motivator ya toh, kondang tuh. Iya, wah motivator hebat. Tapi bagaimana sekarang? Hancur. Setelah ketahuan dia tidak bisa, rumah tangganya hancur. Akhirnya netizen yang ini. Netizen ya, benahilah keluargamu dulu Pak Mario. Akhirnya sekarang tidak muncul di TV. Oh, jadi lu ngandani keluarganya gak iso. Begitu juga wong tua ki yang ini. Nah, anak nakal ini mesti arep ngandani. Oh, anakmu lo nakal. Anakmu melalui nakal mesti ngono. Jadi pamane roh tanggane nakal yang meneng. Ngaku ya jane ya anak nakal. Biasanya kan seperti itu. Tapi begitu, anakmu lo nakal. Lah wah, ndek iki malah ono taruh yang waduh player-player. Anakmu iku malah luwih nakal iku lho. Iku meneh nggone jalur lingkar iku malah do balapan ning kono. Ya jadi ya diwelehno. Nek ora iso nglakoni dadi iki memang bener iki. Kuwi nek Nek urung iso nglakoni, badan diwelehno. Iku malah diwalik kuwi, badan diwalik. Daripada diwalik kuwi malah luweh luweh sakit di hati, ya ta. Kalau anemen ya. Jadi kalau memang jangan hanya fokus kepada retorika bahasa, tapi tidak ada esensi dan tidak ada maknanya di dalam bahasa. Didengarkan indah, didengarkan enak, tapi begitu diteliti, kita terjebak kepada retorika bahasa. Iki aja. Ya, akhirnya bocah ora paham. Ya, dinasehati dengan lagu-lagu. Anak itu fokusnya di lagu, bukan di isi. Lah iku, Pak, nada dan dakwah. Iya kena, nada dan dakwah. Tapi itu kan di kalangan musisi. Ya, di kalangan musisi. Kayak Nasida Ria. Ibu, wah iku lagu. Kaulah wanita yang derajatmu. Ah, sih iku ya. Lah ngono iku. Iku nek mbok nggo ning gone kalangan musisi dipahami, tapi orang-orang terjebak. Wah, lagune apik ya, ora ngrasakno artine. Tapi kalau di sini penekanannya jangan di retorikanya, tapi di esensi dan substansinya. Ngono ya. Barang wah. Gini. Lah, karena apa? Karena Allah itu sampai kelewat batas. Karena Allah itu tidak menyukai sesuatu yang di luar batas. Begitu juga Allah itu kan tidak membebani seseorang di luar batas kemampuannya. Lah iku wong kono kae dek akhirnya dek ora kuat, Pak, akhirnya terus kendang. Nah, terus bunuh diri, itu berarti Allah membebani sesuatu di luar kemampuannya. Apakah betul? Tidak. Karena dia itu sebenarnya kuat, tapi kenapa tidak kuat? Kenapa? Karena dia itu tidak berusaha. Cara perang noi kalah sebelum bertanding. Urung-urung wis, aku ora kuat iki. Ora kuat iki aku. Ya, akhirnya terus aku nak ngono. Wong sing ngono akhirnya bunuh diri. Itu bukan berarti Allah memberikan cobaan di luar kemampuan. Sebenarnya dia kuat, tapi karena dia membatasi kemampuannya sendiri. Nah, ya kuat, kabeh ini kuat. Saya pernah membaca buku. Oh ini, tak eling-eling. Setiap orang pasti mampu mengatasi semua masalah hidupnya manakala berpikir positif. Iki kita tak eling-eling. Ya, iki bukune wong barat juga ya. Ngono iki wong barat. Ya. Ini kayak Stephen Covey itu orang barat itu. Tapi banyak dianut, pemikiran-pemikirannya itu banyak yang sama dengan pemikiran-pemikiran Islam gitu ya. Ya, ini tak eling-eling. Oh, berarti. Tapi begitu kita punya masalah, kita berpikir positif, selesai. Hanya waktu yang menentukan. Tapi ora iso terus masalah terus bin salabin niku ora iso terus itu bangsane sulap apa apa kuwi. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Nah, telapak tangan maune mlomah dadi mengkurep gampang. Oh. Tidak semudah ini ya, karena semuanya melalui proses. Ya, jadi Allah itu tidak menyukai orang yang kelewat batas. Ayo yuk kena. Tapi nek kayunan itu ya watos. Ya Gusti Allah juga tidak suka ya. Elek itu ya kena, tapi nek kuelek itu ya kejot. Ya jadi karena terlalu melebihi batas itu jadi ya. Ya jadi karena melewati batas itu, jadi ya sing sederhana-sederhana, ngono lho ya. Dadi upamane wong pupuran kuwi ya, pupuran yo. Nek zaman aku cilik pupuran, saiki katanya bahasane wis beda meneh kok ya. Apa? Ah, so make up, skincare, ya sumpah iku ah ya. Ya, iku ya kena, tapi begitu berlebihan. Ya Allah. Biasanya aku nek ngerti sing tak gawe imbangan iku sikile. Ora ngono tangane. Oh, kadang aku terjebak kok. Ya Allah. Ya Allah, putih wong iki. Bar kiamat nyesel. Kok ora padha aku ngono. Oh, berarti aspal iki. Ya, ternyata buatan. Biasanya wong kan seimbang ya. Mbok iki ora ana teorine ya. Aku kadang iki nek lho wong kok putih kaya ngono iki putih temenan apa ora? Ya tak ngerti tangane lho, tangane wireng kok. Sing ana putih, oh berarti iku skincare berlebihan. Pamane kacek ya sithik ngono ya, kacek sithik iki lumrah ngono ya. Iku ya. Dadi nek berlebihan, genjonan abang iki kena. Tapi begitu wah abang kaya bar mangan pitik mentah ngono ya. Pitik mentah kan iso gede ya, dadi kena abange ya. Oh ngono kuwi yo masih abange. Ya Allah, genjo sadar atau dina tak kira ya kepengen tenan ya. Lah ngono iki nek berlebihan iku ya ranto ya. Tapi kalau hanya, makanya ini Allah tidak suka dengan sesuatu yang melewati batas. Jadi sing ya dadi sing standar ini. Kayak aku zaman cilik kuwi eling lagu. Oh, yang tengah-tengah saja. Lagune Fetty Vera kuwi eling aku, iku era 91. Lagu-lagu kawak aku eling aku. Ya, aku suka singkong, aku suka keju. Iku perbandingan antarane wong desa karo wong kutha. Iku lagu era tahun 90-an. Wah saiki lagu dikoplakno kabeh, dadi aku moh melu koplak aku. Aku akhirnya ya ora pati apa lagu-lagu sing saiki. Ya, ini jadi tidak boleh terlalu itu ya. Karena apa? Karena kalau kita terlalu itu ya kita berarti menunjukkan kerusakan yang ada di dalam batin kita. Lah mengingatkan itu bagaimana? Mengingatkan itu yang baik itu adalah kita mengingatkan kepada orang lain itu tentang akhirat. Oh ya. Kowe ketoke ning kene iki bebas, ning donya itu bebas. Tapi bebasnya itu ora bebas gratis. Sok ben kuwi totalan. Ora kok mbok anggap gratis suka-suka. Sok ben kuwi kono ditotal, dihisab karo Allah Subhanahu wa taala. Maka kebebasan kita di alam dunia ini mengandung konsekuensi. Iki nek mbok lakoni apik, engko ning konone kuwi lho ya. Mesti takok, konone kuwi ning endi, Pak? Ya wis pokoke ning konone kuwi. Aku percaya, makane nek kowe ora percaya ya mesti ora gelem. Nek sing iki mesti kan do eren-eren ya ta. Do milih keri ya ta. Nah, do milih keri ya semua. Nek kowe ora percaya, aku percaya, makanya aku terima keri-keri lah. Nek sing ora percaya kono dhisik. Kowe dhisik ya kena, aku keri ya kena. Tau diwalik, kowe dhisik aku keri ya kena, kan ngono ya. Jadi itu diingatkan terhadap akhirat. Kemudian bahwa kita ini masih lemah, begitu banyak kesalahan yang ada di dalam diri kita ini. Meskipun yang paling sempurna itu adalah Nabi, tapi setidaknya kita itu harus mengurangilah kekurangan-kekurangan yang ada di dalam kita ini. Kemudian kita ingatkan berpikir, diajak berpikir, bagaimana umurmu yang sudah lewat itu, apakah sudah betul-betul maksimal kamu penggunaan umurmu untuk memanajemen waktumu, apakah sudah maksimal? Oh, ternyata waktumu itu banyak yang terbuang, banyak yang sia-sia. Karena kau tidak menyamakan antara waktu dengan uang. Nek duit kececer ya. Ya, 500 lho, klinting lho 500. Hi, dijikuk kok. Padahal ning cerake tembelek. Begitu, wah, mana lumayan. Engko ditambahi siji kan tok gorengan siji kan ngono kan. Iya. Tapi begitu umurmu kececer, ya Allah, biasa-biasa, tidak ada penyesalan. Oh santai wae. Ya. Anu aja nek digendres iku malah suwi kok, Pak. Apa meneh nek 4:30 jenengan wis kondur ngono kuwi. Nek tak gawe terus ku suwi rasane. Maghrib ku rasane suwi. Tapi nek begitu tak gawe jagong-jagong niku, happy-happy. Ucuk-ucuk ora krasa. Ya, sak pasal jagung iki urung rampung ucuk-ucuk wis ana adan. Oh, ngene ya gathok kowe ya. Makanya ngono sore saya tak jagong, Pak, ben cepet. Ben ngaji ku. Mas aku wis tok selembar aku nganti jam. Menitane udah aja lho ning gone pantung kono wae ya. Aduh. Malah mikir gini, iki kok nek tak tutup ngasih maghrib ndak kakean aku ngaji. Ganjar aku ndak kakean. Ini malah ngono iki lucu ya makanya. Ya Allah. Ya, jadi waktu kadang-kadang itu terbuang, tapi kita itu tidak sadar gitu ya. Ini yang perlu diingatkan itu ya. Kemudian kita mengingatkan lagi terhadap manusia itu adalah ويتفكر فيما بين يديه من العقبات من عدم سلامة الإيمان في الخاتمة. Kita itu perjalanan, mampukah kita mempertahankan iman kita ini ketika kita nanti mengakhiri hidup kita ini? Itu yang harus diingatkan. Karena apa? Karena pada dasarnya orang itu meninggal sesuai dengan kebiasaannya. Makanya harus hati-hati. Ya, makanya kudu hati-hati. Bangunlah kita itu kebiasaan yang baik. Sehingga kita iso iki apik. Cara grafik apik, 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 tambah apik. Aja kok apik, elek, apik, elek, apik. Wah, itu fluktuatif itu. Itu ora standar. Sithik. Sithik, sithik tapi pasti. Santai tapi pasti. Alon-alon waton lakon, sithik, sithik, sithik. Saya tambah, saya tambah. Nah, ini. Ini dielingno, ya. Kemudian bagaimana ketika nanti malaikat menjemput kita itu? Bagaimana, apa yang kita pertahankan, apa yang kita banggakan akan yang kita bawa besok. Aja medeni ngono apa ya? Aku jek enom kok malah kok kandhani mati-mati. Iya, kowe nek enom lah iku lho ya. Iku bakal mati, ya tenan. Mati apa ora? Iya. Aku lah ya mati. Tapi aku ngalah nang urusan iki aku. Aku keri, kowe dhisik ya monggo, tak persilahno. Utawa sewalike, kowe dhisik aku keri ya monggo. Aku kan wis ngalah, sapian nek masalah ini. Tapi yang perlu diketahui bahwa kita semuanya itu dalam waktu yang ditentukan itu akan mati. Kowe eling-eling. Makanya aja sembrono. Ya, aja sekali-kali melakukan kesalahan. Maksudnya iku ngene, hati-hati nek kowe iki bakal, wah, jek nom, aja santai, umure panjang. Wah. Oh, kadang-kadang cah nom niki ya, wah, ayo. Sepenting iku kan ya muda, foya-foya, ya dewasa bahagia. Ya, kemudian tua ikut mertua, mati masuk surga. Ya sing bae kok penak bloko ngono kuwi. Ya bangsane ya nek swarga ya angel, nek swarga ngono ya gampang. Oh, swarga kok. Swarga apa swarga? Iya. Ya nek swarga ya kangelan, ngono ketoke angel kuwi ngono kuwi. Ya, ini yang perlu di apa, dipersiapkan itu seperti itu ya. Kemudian apakah kita bisa itu nanti melewati siratal mustaqim? Yang mana kecilnya itu lambut, siji disigar dadi pitu, landepe pitung pinyukur. Wah, iku iso lewat wes. Kira-kira iso selamat apa ora ya? Lah, ngene iki ya. ويستعمر هذه الأشياء في قلبه ويعجزه عن قرار غليان هذه النيران. Sehingga peringatan-peringatan itu akan mendidihkan itu saling kene iki, memotivasi di dalam hati itu selalu ingat itu. Sehingga apa? Sehingga ini akan mengorbankan, mengobarkan ya, bukan mengorbankan, mengorbankan api semangat kebaikan. Sehingga itu nak ingat, itu menjadikan sebuah energi dan energi ini mendorong untuk selalu berbuat baik. Ini nek ngerti bakal mati, oh iya bakal mati. Ape menang-menangan? Ayo bakal sampean mati, nek mati ya gemletak ngono kae. Ya menang-menangan iki apa kae. Wong iki biasane. Ya, ini sebagai kontrol, maksudnya itu sebagai kontrol pribadi. وتنبيههم على تقصير تفريطهم وتبصيرهم بعيوب نفسهم. Jadi inilah menjelaskan kepada manusia cara-cara seperti itu supaya apa? Supaya mereka mampu mengevaluasi perilaku-perilaku yang dulu, sehingga dari evaluasi ini untuk pembenahan, untuk perbaikan, untuk perencanaan sesuatu yang lebih baik di masa yang akan datang. Ya wis, sing wis ya wis, sing arep kelaku disiapno. Nek bahasane biar ya yang lalu biar berlalu. Terus. Terus piye? Iya, ini biarlah yang lalu biar berlalu. Saya tak cari lagi. Ngono. Biasanya bahasanya mau putus cinta ngono iku ya. Iya, mati satu akan tumbuh 1000. Iya. Misalnya ya. Jadi dengan itu akan menjadikan sebuah evaluasi. Lah, oleh karena itu taati wa yatahassaru ala ayyam al khaliyah fi ghairi taatillah, sehingga dia mampu menggunakan waktu ini dengan baik, tidak teledor. Mampu menyamakan antara waktu dengan uang. Kalau uang kita, kita tidak rela bila uang kita itu kececer itu saja. Itu dianalogikan, duit 1000 kecemplung ning got ae diutek-utek kok ya. Tapi begitu waktu kita yang hilang begitu saja, kita tidak pernah menyesali itu semua. Sehingga dengan evaluasi itu maka ada perencanaan sesuatu yang lebih baik. Lalu oleh karena itulah ya kita mengingatkan dengan bahasa-bahasa yang jelas, yang vulgar, ya diibaratkan ketika ada banjir menerjang orang, banjir menerjang rumah seseorang, apakah Anda sibuk dengan retorika bahasa? Ya, dengan sebuah pantun. Ya, misalnya orang banjir kuwi ngandani nganggo pantun, leren mikir dhisik. Ya. Pagi hari makan roti. Terus piye ya? Pagi hari makan roti. Wah. Di serambi rumah bersama istri. Kira aku. Hei, ada banjir, selamatkan diri. Wah. Semuanya harus berlari ngono. Lho, wong kandhani banjir kok nganggo retorika ngono iki ya. Ya, ya lebih bukan. Hai, ini ada banjir, langsung kita mengamankan diri. Kok nganggo pantun kuwi terus kalah nganggo syair barang, ya enggak usah. Jadi kita ini menyampaikan itu adalah dengan vulgar. Jangan mengedepankan dan jangan mementingkan retorikanya saja, tapi mementingkan kepada isi dan substansi. Mengingatkan hal-hal itu semuanya sehingga mendorong manusia, mendorong kita semuanya untuk berlaku sesuatu yang lebih baik. Amin Allahumma amin. Wis pas toh 4.30 toh? Iya, wis pas. Saya ping pindho iki kok tutup ini ya. Sampai di sini, kurang lebihnya mohon maaf. Oh, jember ya. Iya. Cih, monggo. Iya, ha. Kan sebagai santri kita itu harus, apa namanya, sama seperti keharusan utama Pak. Nah, kan ada kitabnya juga Pak ini Pak Alim. Terus bagaimana kalau gurunya ini tuh sering marah-marah, terus kita kadang beda pendapat, terus kita dimarahi, kan kita nggak benar pendapat, nggak bisa minta. Terus jadi kita, tapi di belakang kan namanya dimarahi pasti ada rasa yang nggak pas Efek. gitu. Terus apalagi mungkin lewat gitu kata-katanya sampai membuat sakit. Nah, sebagai santri, sebagai murid, kita ini harus bagaimana sikapnya? Terus apa ada kitab atau yang menjelaskan tentang bagaimana seorang guru harus bersikap kepada murid itu, apa ada kitabnya? Oh. Wah, iki ra fair, Pak. Sing diatur kok murid karo guru. Lah, terus guru karo murid iki pasale kon ndi? Lah, nek ngono nek murid nggih kalah-kalahan sebagai objek, bukan sebagai subjek. Gini, memang ada. Jadi ada beberapa ketentuan-ketentuan. Kalau di sini kan ada ya. Sebagai guru itu harus memenuhi syarat, harus haris, mengendalikan emosi, paham terhadap kemarin kan ada ya. Iya, itu kriteria guru. Lah, ketika terjadi sebuah kesalahan pada guru, murid tidak berhak untuk menegur. Satu, bahkan menghindar. Menghindar. Ya, harus menghindar. Misalnya dia harus diterima. Wah, itu ora fair, Pak. Iya. Tapi begitu ketika misalnya anu ya itu. Tapi dalam situasi kondisi diskusi itu kita bisa sharing. Kita bisa sharing. Ya, artinya ketika guru menyampaikan kata-kata dan kata-kata itu keras. Kata-kata keras itu guru itu belum tentu emosi. Saya sering mengatakan kita rahasia. Nah, ini sebenarnya. Ini ya ini. Ketika dibutuhkan kata-kata keras, ya memang harus keras. Tapi keras ini bukan emosi, ini adalah ekspresi. Keras itu bukan sampai menyentuh hati. Ini memang adanya keras, tapi sebenarnya hatinya masih lembut sekali. Kalau kita bahasanya keras sampai ranah emosi, ayo saake awak kita sendiri. Kita memang iya, itu hanya penegasan saja. Belum tentu itu dalam keadaan emosi. Ini yang perlu diingat. Kalau kita marah, nada-nada keras, kok kita terbawa emosi, wih malah merugikan kita. Kita yang rugi itu karena kita sampai terbawa emosi. Lah iku kok wong kok keras? Keras itu hanya nada. Ya ta, bar ya biasa. Ini nek terbawa emosi itu bar nyeneni yo ijek eling, tapi begitu keras dan itu terukur. Kalau orang yang standar emosinya ya. Lah itu kayaknya di luar kewajaran. Itu karena kemampuan kita di dalam menerima respon. Tapi kalau orang yang sudah ada kestabilan emosi, kadang-kadang nada keras itu sudah terukur. Dan keras itu bukan berdasarkan emosi, tapi karena kita mengukur bahwa sesuatu ini harus seperti wong ngerajang itu kan beda-beda tuh ya. Dirajang Lombok, masa nganggo bendu? Iya, ngerajang, ngerajang ager-ager, mosok nganggo bendo sebegini tidak. Tapi begitu daging, daging ora usah nganggo bendo. Tapi begitu sing dihadapi iki tulang, ayo kudune yang bendo, bendo yang kudune hendakannya keras gitu ya. Itu ya. Jadi coba kita berpikir dan itu sebenarnya dadi guru, kowe nyeneni bocah kok ngasi terbawa emosi, kowe iku rugi. Boleh keras karena kita mengukur bahwa ini butuh kekerasan. Bocah ini mentele dimendeleni sisan, tapi jangan sampai kita terbawa emosi. Satu. Bagaimana, Pak? Apakah murid berhak untuk membenarkan guru? Tidak ada hak di sana. Dari pelajaran yang saya pahami tidak ada. Tidak ada untuk menegur guru. Pak guru itu salah ini. Wah, itu tidak boleh. Diam. Tapi ketika ada waktu diskusi, itu bisa disaringkan. Ya toh? Disaringkan. Disaringkan ya. Nah. Kemudian yang ketiga, bagaimana, Pak, perasaan kita ini? Kita ini kan manusia. Meskipun kita ini santri. Jangankan kamu, anak kecil loh. Meskipun dia kecil itu tetap manusia. Manusia itu kan punya emosi. Emosi itu adalah kaca dalam merespon apapun yang ada di lingkungan kita. Ono omongan kasar, emosi kita menyentuh. Ya toh, jangankan kasar, apapun gitu. Bludak ini. Aku muni emosi Anda tertekan ini karena merespon ini. Kaget, kaget, kaget ini. Ya toh. Saya itulah makanya emosi itu detektif kita. Detektif kita. Lah, bagaimana itu? Wah, jeling, aku nak eling. Ya Allah. Gitu berat saya. Lah, inilah PR itu. Apakah dengan Anda mempertahankan perasaan sakit hati itu menguntungkan kamu? Kan enggak. Jangankan guru. Oh, karo wong liya iki kowe ndek sakit hati kok ora bakal kowe untung. Justru akan menyakiti dirimu sendiri. Lah, ini yang perlu diperhatikan ini. Harus mulai detektif lebih dini. Ya, detektif lebih dini itu. Hati kita selalu merespon dan merespon ini bukan masuk di alam sadar. Kalau dalam psikologi itu masuk di alam bawah sadar dan itu sifatnya spontan dan itu sifatnya adalah otomatis. Tek, logika belum main, ini perasaannya main dia, iya atau tidak? Iya, karena logika kita ini adalah mencerna pantulan dari emosi. Kalau emosi pantulannya yang muncul negatif, pikirannya mesti berpikir tentang negatif. Piye caranya aku bales ini piye? Itu kan? Tapi begitu patulan tek, wis ora apa-apa. Ini kan biasa. Hidupku bukan karena dia, hidupku karena Allah. Wis biarin lah. Biarlah anjing menggonggong. Anggap saja. Enggak terlalu berat, dianggap anjing ya. Biarlah anjing mengkafilah tetap berlari. Ya wis biarin, ngono wis biasa. Lho, kowe gak sakit? Oh, astagfirullah, biasa. Ya, makanya karena di sini tetap bahagia, respon positif itu pasti akan muncul. Nah, karena pikirannya positif, nanti perilaku yang keluar, sikap, tindakan dan ucapan itu juga akan menjadi baik. Maka disinilah ini kaitannya dengan pengendalian emosi. Kalau kita kaji, wah, ini momen yang sangat penting. Puasa itu diantaranya adalah puasa dalam konteks pengendalian emosi. Dan ini kita bahas tuntas kemarin. Saya itu di kampus Bakti Utama kemarin itu membahas sebagai narasumber peranan puasa dalam mengendalikan emosi. Dan dari tinjauan psikologi dan dari tinjauan agama. Itu lah, puasa itu kan mengendalikan, ya toh? Mengendalikan ada tiga derajat puasa. Wes ora tak jelas. Derajat yang ketiga itu mengendalikan makan minum, panca indera, hati dan pikiran. Itu harus dikendalikan, jangan sampai ada hal-hal yang negatif. Semuanya positif. Semuanya harus kita terima positif. Kembali kepada apa yang saya ucapkan. Manusia akan mampu menyelesaikan masalahnya manakala dia berpikir positif. Sehingga apa yang ada di dalam hati kita ini selalu positif. Mas, saya katakan bahwa esensi puasa itu tidak hanya pada Ramadan, tapi esensi puasa itu harus dilakukan dalam setiap langkah kehidupan, mengendalikan panca indera, hati dan pikiran supaya dalam kondisi positif. Gitu ya. Cukup? Ya, bisa ditompo. Memang itu butuh latihan, butuh proses. Kita jaga hati. Kowe nek jadi rasa sumpek, sedih, sakit hati, gelisah, ini berarti ada masalah di dalam emosimu. Maka itu semuanya diubah. Biar bisa dalam hal yang sedih pun Anda tetap bisa bahagia. Iki sing ngerti awakmu dhewe, gitu ya. Nah, cukup? Nah, sampai di sini akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.